Kasus nyatane kepiye iki? Udanan teles, Mas. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Apuranen aku yen ninggalke sliramu, nanging atiku wis tutup duwekmu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe inggalan to gantimu. Ati kurung lilo kowe sumanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Paribasan kembang bekarono ati nanging putu aku kang duweni. Wis cukup lelekno timbang atimu lara, merga rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe pasti bisa lelake aku sumanding wong liya. Abot Abot, Mas. Iya. nek kon ikhlas apa urung iso ikhlas aku. Ora iso, Mas. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging aku tak lakoni. Napa kasunyatane tresno kowe digandeng wong liya. Apuranen aku yen ninggalke sliramu, aku wis nyoba ikhlas tutup duwekmu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe inggalan to gantiku. Ati kurung lilo kowe sumanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa? Ibarate kembang bekarno jero ati nanging utu aku sing duweni. Wis cukup lelekno timbang atiku lara, merga rasa
Sumangga, sumangga, sumangga Bapak-bapak.